اللهم صل على سيدنا محمد. صلى مولانا warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu nyuwun pangreksa billahi kelawan Allah. Minasy syaithani saking syaitan ar-rajimi kang direjam utawi ingkang dipun laknat. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang moho belas asih wonten ing dunya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang belas asih wonten akhirat bloko. Alhamdulillahi utawi sekabiyane puji iku lillahi kagungane Allah Rabbil alamina kang mengirani alam kabeh. Kanthi nyuwun pangreksa saking Allah lan pujian syukur wonten kersanipun Allah, kita pikak manah kita sedaya ugi kita pikak majelis tawajuan enjang menika kanthi wausan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kulo wangsuli bapak-bapak, ibu-ibu anggenipun maos bismillah saestu-estu. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Kula wangsuli malih anggen maos bismillah sak maknane, sak artine dipun raosake wonten manahipun piyambak-piyambak bilih Allah saestu-estu moho welas asih wonten ing dunya lan wonten ing akhirat. Ugi Allah menika moho welas asih wonten ing akhirat bloko. Allah moho welas asih wonten ing akhirat bloko niku kangge kawulanipun ingkang iman lan takwa, lan mugi-mugi kita sedaya kelebet gurungan menika. Amin ya rabbal. Monggo bismillahipun saestu-estu. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah kanthi bekal husnuzon wonten ngersanipun Allah ngantos binjang pecating nyawa, ngantos binjang tekani ajal, ngantos binjang sowan dengersanipun Allah modal husnuzon, bekal husnuzon niki engkang kita sedaya beto, ngantos binjang sowan dengersanipun Allah tetap iman lan Islam husnul khotimah. Amin Allahumma. Kaping kalihipun ngemotake solawat suhu salam unjuk wonten ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten kalane solawat niku bareng-bareng, ono kalane solawat niku piyambakan.
wonten kalane solawat niku ngangge swara kados uni Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wonten kalane solawat niku teng manah krauske sesarengan kalih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak tindak polah kita dipun barengi kalih sunnatullah, kalih sunnati Rasulillah. Sunnatullah niku nopo? Kersanipun Allah. Kados banyu mili derek ilening banyu artosipun manusa sak dermo nglampahi nopo sing dikersakake kalih Gusti. Artosipun derek sunnatur Rasul nyocokno nek aku gawe ngene iki kira-kira Rasulullah remen utawi mboten, kira-kira Rasulullah gumujeng napa mboten, kinten-kinten Rasulullah ngrestoni napa mboten. Insyaallah panjenengan sedaya tindak saking dalem niat tawajuan wonten menika majelis, mugi-mugi dados lantaran kita sedaya nyenengke Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Grup SNH monggo dipun terasake rumiyin kanthi wawasan shalawat thoriqiyah. بالولي قطب الأكوان الإمام الشاذلي يا الله يا علي بالنبي Heaven.
Saziliyah bil Ma'had al-Islami Nurul Huda an Sayyidi Syekh Ahmad Amin ibn Sa'duddin bin Muhammad Salim al-Murad an Sayyidi Syekh Sa'duddin bin Muhammad Salim al-Murad an Sayyidi Syekh Abdul Qadir Isa an Sayyidi Syekh Muhammad al-Hashimi an Sayyidi Syekh Ahmad ibn Mustafa al-Alawi an Sayyidi Syekh Muhammad ibn Habib al-Bazidi an Sayyidi Syekh Muhammad ibn Qadir al-Wakili an Sayyidi Syekh Muhammad ibn Abdul Qadir al-Basa An Sayyidi Syekh Al-Arabi Ibn Ahmad Al-Tarqawi An Sayyidi Syekh Ali Al-Jamal Al-Imrani An Sayyidi Syekh Al-Arabi Ibn Abdillah An Sayyidi Syekh Ahmad Ibn Abdillah Al-Fasi An Sayyidi Syekh Qasim Al-Khassasi An Sayyidi Syekh Muhammad Ibn Abdillah An Sayyidi Syekh Abdurrahman Al-Fasi An Sayyidi Syekh Yusuf Al-Fasi An Sayyidi Syekh Abdurrahman Al-Majdubi An Sayyidi Syekh Ali Al-Asqihani Al-Darwi An Sayyidi Syekh Ibrahim Al-Fakhami An Sayyidi Syekh Ahmad Zuru An Sayyidi Syekh Ahmad Al-Khadrani An Sayyidi Syekh Al-Qadiri An Sayyidi Syekh Ali Ibn Wafa An Sayyidi Syekh Muhammad Wafa Bahru Safa An Sayyidi Syekh Dawud Al-Bahili An Sayyidi Syekh Ahmad Ibn Abdullah Al-Askandani An Sayyidi Syekh Abu Abbas Al-Mursi An Sayyidi Syekh Abi Hasan Ali Al-Shadhili An Sayyidi Syekh Abdi Salam Ibn Masisi An Sayyidi Syekh Abu Muhammad Abdurrahman Al-Madani Al-Maghribi An Sayyidi Syekh Taqiyuddin Al-Fakir An Sayyidi Syekh Fakhruddin An Sayyidi Syekh Nuruddin An Sayyidi Syekh Muhammad Tajuddin An Sayyidi Syekh Muhammad Samsuddin An Sayyidi Syekh Zainuddin Al-Qazwani An Sayyidi Syekh Abu Isa Ibrahim Al-Basali An Sayyidi Syekh Abu Qasim Ahmad Al-Marwani An Sayyidi Syekh Abu Muhammad Sa'id As-Safa An Sayyidi Syekh Sa'ad An Sayyidi Syekh Abu Muhammad Fatwa As-Sa'udi An Sayyidi Syekh Abu Muhammad Sa'ad Al-Ghazwani An Sayyidi Syekh Abu Muhammad Jabir Ibn Abdillah Al-Ansari An Sayyidina Hasan Ibn Ali radhiyallahu anhu An Sayyidina Ali Ibn Abi Talib radhiyallahu anhu An Sayyidil Mursalin Imam Al-Mursalin Sayyidil Anbiya Wal-Mursalin سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ونحن نخص خصوصا أصحابي من أهل جماعة طريقة الشاذلية بالمعهد الإسلامي للهدى رنجان طريقة الشاذلية وندق بسرد الهدى إن كان صابون صوان ودنسانيكون الله سبحانه وتعالى ممكن dipentampi setiap amal kesayanganipun Ibuan abunden keluputanipun lan manggen wonten kersanipun Allah wonten panggenan ingkang mulya amin Allahumma amin dumateng pengurus maosaken nami-nami arwah ingkang sampun dipuntun saking keluarganipun jamaah Thariqah Salafiyah ingkang kintun nami arwah kagem ngintun doa lan kalimah-kalimah thayyibah
Semoga bapak-bapak, so ibu-ibu sesarengan dipun sarni ganti wawasan tahlil sesarengan. Allahu la ilaha illallah. Engkang sampun sowan wonten kersa dalam Allah Subhanahu wa taala. Engkang sepindah nggih menika ibu subur lajeng Bapak Haji Sukiman Sugra. Ibu Haji Atmi bin Sumpah Seger saking Bapak Haji Sudarman Bapak Yuwi bin Sukon Sungkono, Ibu Amini binti Bapak Masdu, Ibu Legina, Bapak Sudarman bin Bapak Sumpah Saru, Bapak Hajan bin Kasmin, Ibu Haji Sri Subati, Ibu Haji Samar, Bapak Sukori, Bapak Rajin, Ibu Lasini, Ibu Sulaseh binti Suroso, Ibu Haji Sri Wahyuni bin Kofar, Ibu Tumah binti Suro Adibin, Ibu Suyat binti Dari Sukarti, Bapak Haji Insan sekalian, Bapak Haji
La ilaha
Bapak Bapak Jumatul Kagem Bapak Muhammad Gusti Ahmad Hajah Sisiru Kayah Hajah Muslim Allahumma la ilaha illallah la ilaha illallah المخلصه نيتي الصادقه ببركاتهم وعلومهم واسرارهم وانوارهم خاصه بحقي وسري ونور رسول الله صلى الله عليه وسلم وببركه نياتنا واخلاصنا وصدقنا وعظيم رجائنا وعلو همتنا تحصل لنا ولاهلينا واولادنا واخواننا وجيراننا وطلابنا وجماعتنا ومن حولنا اجمعين الرحمه والمغفره والبركة والكرامة مع زيادة الاستقامة والطمأنينة والمحبة والمعرفة الخاصة والتقرب والوصول عند الله ومع السلامة والآمان من جميع البلايا والمصائب والمفاسد والمغارم والفواحش والفتن ومع التيسير في أمور الرزق والمعيشة والتجارة ومع شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا الله يا قديم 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 يا سميع يا بصير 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 يا مبديع يا خالق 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 لا إله إلا سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حافظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حافظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حافظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا هادي يا عليم يا خبير يا مبين يا هادي يا عليم يا خبير يا مبين يا هادي يا عليم يا خبير يا مبين يا لطيف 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 يا لطيف
لطيف يا رحمن ويا رحيم يا رحمن يا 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 رحيم سورة الإخلاص ثلاث مرات وسورة المعوذتين وسورة الفاتحة وأول سورة البقرة وآية الكرسي وآخر من سورة البقرة بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فيا أيها الرجون منه شفاعة صلى الله وسلم وبارك عليه عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلى الله وسلم وبارك عليه عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلى الله وسلم وبارك عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة آمين آمين يا رب
ربي خصه بالفضيلة. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي وارض عن الصحابة، يا ربي وارض عن السلالة. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي وارض عن المشايخ، يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي واغفر لكل مذنب. يا الله آمين. يا ربي اغفر ذنوبنا وتقطع رجانا وكل جماعة في هذه الجلسة. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يا ربي يا سميع دعانا، حفظنا ندوة أمانك.
اشفع لنا يا رسول الله لنا يا حبيبنا اشفع لنا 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 يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترى
الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم عليه. ولما تم من هذه الشهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد استأذى لأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية اللهم صل على سقيما يعانون سقمه وشكواه اللهم صل عليه. ولما تم من حملي على الراجي تسعة أشهر قمرية اللهم صل على سقيما أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحديقة القدسية وأخذ سقاطه ولده صلى الله عليه وسلم نورية يتلألأ سلام حال الكيان صلى الله على Panjenengan suryo kecuali jamaah SNH Salziyah Huruda Enggang Nabuh Robana panjenengan cepeng toyanipun piyambak-piyambak salitipun dipun unjuk mugi-mugi anggen panjenengan dados tani wonten sabipun piyambak-piyambak ngasil lagi risi barokah panjenengan-panjenengan Enggang dagang ngasih lagi dagangan ingkang berkah. Amin. Keluarga kula lan panjenengan sedoyo dados keluarga ingkang berkah. Amin. Antawis dosa menen kudil wekdal mahalul kiyam monggo dipun piyambak-piyambak wasilah lan tawassul bi barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi hajat kita sedoyo dipun jaga dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sallallahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi Ya Nabi Oh, yeah.
ibu-ibu ingkang kula hormati. Kula mboten ngajari jenengan bid'ah, tapi kula ngajari jenengan yakin. Kula mboten ngajari jenengan bid'ah, tapi kula ngajari jenengan husnuzon wonten ngersanipun Allah lan wonten ngersanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, Ya Habibi, Ya Habib, Ya Muhammad, Ya Habibi, Ya Habibi, Ya Habib, Ya Muhammad, Ya Habibi, Ya Habibi, Ya Habib, Ya Muhammad, Ya Habibi, Ya Habibi, Ya Habibi, Ya Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Monggo dipun angkat malih toyanipun alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah, Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala يا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الشفاعة بحاجاتنا يا الله. صلوا على النبي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هلمن ولم دسو كالي عليه صلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه صلاة الله. بها يثبت الإيمان، بها يحصل الأمان. كرر أيها الإنسان، لا إله إلا الله. قد أتانا في الأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله. سمعت معنى التوحيد ودلت بلا مزيد. كرر أيها المريد، لا إله إلا الله. ذاكروها لا يشقى، لا ينال فرقا. هي العروة الوثقى، لا إله إلا الله. حصنك الحسين، هي ذرعك المتين. ذكر رب العالمين، لا إله إلا الله. بها الفوز والنجاة، فيها كل البركات. تنجي من كل الآفات، لا إله إلا الله. بها تمحى السيئات، بها تمحى الحسنات.
الحسنات بها تنهل الخيرات لا إله إلا الله فيها لسقم دواء فيها لضعف قوة هي كلمة التقوى لا إله إلا الله هي شفاع الصدور هي نور على نور ذكر ربك الغفور لا إله إلا الله هي النعمة العظمى هي المقام الأسمى ليس تبقي آلاما لا إله إلا الله هي شفاع العلال فيها إصلاح الخلال فاذكر لا تخشى الملال لا إله إلا الله لازمها يا إخوان نوير بها الجنان إن مفتاح الجنان لا إله إلا الله لازمها بالأسحار والعشي والإبكار تستمد من أنوار لا إله إلا الله نوير بها القلوب محيص بها الذنوب إن أعظم المطلوب لا إله إلا الله هي رحمة الكبرى في الدنيا وفي الأخرى على الأذكار أجرا لا إله إلا الله لا تغفل عنها ولا تترك تنزيه المولى إن المثل الأعلى لا إله إلا الله حافظوا على الأوقات داوموا على طاعات تنجيكم من الآفات لا إله إلا الله يقارنها الإقرار برسالة المهدر من حبنا من أنوار لا إله إلا الله خير الخلق عند الله صاحب العز والجاه خاتم الرسل الإله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا عليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمة الله وكرمه من ذكرت وكتبت وقرئت في هذه الرسالة وفر الله ذنوبهم وستر عيوبهم وأكرمهم الله منزلتهم في الجنة شيء لله لهم لهن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وأوصان دعاء كلوسون أكي دمادم رمو كي هاجي عبد المحيط أحمد وقتل سوبانكينان سموغو Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad. Sayyidil Allalin wal Akhirin tabaraka wa ta'ala wa sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuafini ma yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagli jalali wajikal karim wa adhimi sultanik. As-salatu as-salamu alayka ya Sayyidi ya Rasulullah ya Habiballah ya Nabi Allah isfa'lana wa li walidayna wa li masayyina wa li muallimina wa li hadihil jama'ah ayyuhan nabi wa rahmatullah wa alayhi badil salahin Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam antil qabdad rahmaniyah afdalil khaliqatil insaniyah asrafis suratil jismaniyah ma'danil asrarir rabbaniyah وخزائن العلوم الاستفائية صاحب قبضة الأصلية والبهجة الثانية ورتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه ومنه إليه صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت سلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين اللهم يا كثير النوال ويا دافي الوصال ويا خسن الفعل ويا رازق العباد على كل حال ويا بدي أنبلا مثال ويا باقم بلا زبال نجينا من الكفر والضلال بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله وجعل تقبل وأوصل ثواب ما قرأنا من سورة الإخلاص ومؤمدتين ومن سورة البقرة وغيرها تقبل أعوذ الحضرة حبيبنا شفينا قرة عيننا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم على آله أصحابه أزواجه ذريته وأهل بيت الكرام سيدنا أبو بكر سيدنا عمر سيدنا عثمان سيدنا علي رضي الله تعالى عنهم صحابة المهاجرين والأنصار من جميع شهداء أحد أهل البدر جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم تقبل وأوصل صحابة مثل صحاب ذلك حضرة أبونا آدم وسيدنا حواء ومتنا صلى بينهما من النبيين الصديقين شهداء الصالحين سن حضرة النبي خضر بن عبد الملك نبي إلياس نبي سليمان نبي داود عليه السلام نبي إبراهيم عليه السلام نبي إسماعيل عليه السلام نبي موسى كلم الله نبي عيسى روح الله أنبياء الله أينما كانوا جميع الملائكة المقربين سلطان الأولياء شهود القادر جيلاني سائر الأولياء التسعة الذي بلغ الدين في بلدنا إندونيسيا
حضرت الشيخ محمد باودن سبندي حضرت الشيخ أبي الحسن السديلي جميع إمام طريقة مؤتبر من الرسول إلى الآن حضرت جميع ولي الله تعالى وولية الله أينما كانوا wali wah Ahmad Mutamakin Hajin Ronggo Semla Sejeng Belanda wali hadil karya karya kalangan taqabbal ausil sabba misla sabidalika hadati arwahim ulama illah aina makanu minal mufassirin muhaddisin ulama illah hadil karya karya kalangan taqabbal ausil sabba maqra'na mahalalna salina hamidna nasafarna hadrati min jami'i masayihina masayihikum ustadina ustadikum jadina jadikum jadadina jadadikum abina abaikum ummatina ummatikum ikhwanina ikhwanikum akhawatina akhawatikum wa asdiqaina wa asdiqaikum aqribaina aqribaikum hadrati mandukirat wa tukuriat asmahum fi hadrisalah fi hadal majlis min ahli jamaah tariqah sadiliyah fi qabrihim wa qabrihinna Allahumma billahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum waj'alil jannata masahum fil jannah billahunna warhamhunna wa'afihinna wa'afu anhunna waj'alil jannata masahunna fil jannah birahmatika ya arhamar rahimin ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah وادخلي في عبادي وادخلي جنتي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بركاتهم وأسرارهم جاز علينا وعلى هذه الجماعة اللهم إنا ضعيف فقوينا وإنا ذليل فأعزنا وإنا فقير فأغننا وإنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين بركاتهم وأسرارهم جازوا علينا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا الله بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان إلهنا أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة استجب دعاءنا يا الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألانية القبول من جميع المسؤول بسر الفاتحة أعوذ بالله monggo wausan Hizbul Bahar li Sayyidi Waliullah Syekh Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili radhiyallahu an. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allahu ya Azim ya Halim ya Alim anta Rabbi wa ilmuka hasbi fa ni'mal Rabbu Rabbi wa ni'mal hasbu hasbi. تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم نسألك الإسمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يكون المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى عليه السلام وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة
السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا وحضرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسحهم على مكانة فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا، ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون، ولو نشاء لمسحناهم على مكانة فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهد الوجوه، شاهد الوجوه، شاهد الوجوه، وعن الوجوه ذي الحي القيوم، وقد خاب من حمل الظلما. طاسين حميم عين سينقاب، مرج البحرين يلتقيان بينهما برزه لا يبغيان. حميم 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 حميم، هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب الشديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله، بابنا تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كاف ها يا عين صاد كفايتنا، حميم عين سين قاف حمايتنا، قاف والقرآن المجيد وقايتنا. فسيوفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيوفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيوفيكهم الله وهو السميع العليم. سدر الأرش مشمول علينا، وأين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة العظيمية. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان أرش الله العظيم، أن تصلي على سيدنا محمد ذي القدر العظيم، وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم، في كل لمحة ونفس أدد ما في علم الله العظيم، صلاة دائمة بدوام الله العظيم، تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم. وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك، واجمع بيني وبينه كما جمعت بين روحي والنفس، ظاهرا وباطنا، يقظة ومناما. واجعله يا ربي روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. صلوات محمدية. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله.
محمد طيب الأخلاق والسيام محمد روي حكيم بالعدل ذو الشرف محمد معدن الإنعام والحكم محمد خير خلق الله من مضر محمد خير رسل الله كلهم محمد دينه حق الدين به محمد مجملا حقا على ذكره روح لأنفسنا محمد سكره فرض على الأمم محمد زينة دنيا وبهجتها محمد كشف الغمات والظلم محمد سيد محمد صغه الرحمن بالنعم محمد صفوة الباري وخيرته محمد ضحك للضيف مكرمه محمد جاره والله لم يضم Yeah.
والحكم محمد يا وبا للناس شافعنا wawasan kitab Al-Hikam Libni Atta'illah Al-Askandari rahimahullahu ta'ala alaih dipun terasake insyaallah wonten siang menika Imam Ibnu Atta'illah Al-Askandari menika muridipun Syekh Abdul Abbas Al-Mursi, Syekh Abil Abbas Al-Mursi, muridipun Syekh Abil Hasan Ali Asy-Syadzili, Syekh Abil Hasan Ali Asy-Syadzili, muridipun Syekh Abdi Salam Ibnil Masisi, enggang nyusun solawat sing terkenal Masisiyah menika. Bapak-bapak, ibu-ibu, enggang sampun gadai kitab Al-Hikam ingkang warni coklat saketipun semak wausan kalimah mutiara utawi kalimah hikmahipun dumateng simbah Kiai Mustahal wekdal soho panggenan sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram at-tahirina ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa huwa ashtaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Al-Ayah. Ulama'ul Qurama Al-Anza wal-Fudala Wadrasanipun para kiai, Wadrasanipun para alim, para sepuh sahabini sepuh, ugi sedaya sesepuh, sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala, wabil akhos Abah Kiai Mukhid Al-Hafid Al-Hajj ingkang kawula hormati, wabil khusus wale Al-Murabbi li ruhinya wa jasadina Abah Kiai Misbahul Munir Al-Hafid Al-Hajj ingkang kawula hormati, lan sedaya pengurus
jamaah Thariqah Sadiliyah ingkang boten saged kawula sebat setunggal persetunggalipun, lan ugi sedaya jamaah Thariqah Sadiliyah kakung saha estri sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo sederengipun kawula nglajengaken maos setunggalipun kitab Al-Hikam. Langur miyin monggo kita sareng-sareng muji syukur tasyakur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Bilih ing saat menika kula lanjenengan sami dipun paringi anugerah dening Allah Subhanahu wa taala saged rawuh tawajuan wonten Pondok Nurul Huda. Mugi-mugi Allah Ta'ala paling berkah, paling manfaah, maslahah fid dini wa dunya katal akhirah, amin ya rabbal alamin. Salawat salam yang katul kunjuk orang sadalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kanthi selawat kula jenengan sami mugi atas sebab kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minat dunya qatal akhirah langkung-langkung syafaatul udma binjang yaumil kiamah, amin Allahumma amin. Dumateng para bapak saha para ibu jamaah Thariqah Sadiliyah ingkang kawula hormati, kawula badhe nglajengaken nggih menika maos kata mutiara saking wonten kitab Al-Hikam menika. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid daraini, amin ya rabbal alamin. Illam tahsun. Nggih niku halaman pinten nggih? Dalam halaman aku gak sinyal. 4 47. Illam tahsin dunnakan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Illam tuhsin dhannaka bihi li ajli khusni wasbihi fahasin dhannaka bihi li wujudi mu'amalatihi ma'aka. Fahal awwadaka illa khasanan, fahal asda ilaika illa minana. Nggih. Okay. Illam tuhsin lan lamun ora bagusi sapa sira dhonaka ing penyana ira bihi kelawan Allah li ajli kusni wasfihi krono arai baguse sifate Gusti Allah Ta'ala fahasin mongkom bagusono siro dunaka ing penyono iro bihi kelawan Allah li wujudi mu'amalatika, li wujudi mu'amalatihi krono wujude oleh nyrawungi ira ing Allah ma'aka sertane siro fahal awadaka mongko onoto awadaka ngulina ake siro awadaka ngulina ake sopa Allah kaing siro illa khasanan kejobo kebagusan. Wahal asda lan onoto
asda maringi sapa Allah ilaika maring sira illa minanan kejaba peparing kanugrahan kang akeh. Sampun. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, wonten kersanipun para kiai, taminipun Romo Kiai Haji Abdul Muhid Ahmad, Mbah Kiai Mustahal lan sesepuh pinisepuh, ugi sedaya jamaah Thariqah Sadzidiyah ingkang kula hormati. Lebih mawon panjenengan nyemak utawi mirengke waosan kalimah hikmah, kalimah mutiara saking pangentikanipun Ibnu Athaillah Al-Askandari ingkang dipun waosake kalian Mbah Kiai Mustahal. Syekh Abil Hasan Ali As-Sazili menika mulang dumateng para murid. Sing murid niku nggadahi murid malih nopo sing dingendikake kalih Syekh Abil Hasan As-Sazili dipun ringkes. Intisari-intisari ngendikanipun Abil Hasan As-Sazili dipun ringkes kanthi pangendikan kalam hikmah. Sing iso ngringkes niku mboten anak muride tapi putu murid. Nggih menika Ibnu Athaillah Al-Askandari. Kula derek remen keranten Allah Subhanahu wa taala manggihake kula kalih panjenengan sedoyo, kalih bapak-bapak so ibu-ibu. Panjenengan niki generasi murid ingkang badhe dateng wonten generasi putu. Panjenengan niki anak, engko sak misore ana putu, sak misore malih enten buyut. Sithik-sithik ngelmu sing dipun pelajari kula saking guru kula, kula ulangke tengerso panjenengan lewat kitab Al-Hikam niki intine mangke wonten tiga. Iki dereng mlebet waosan kalimah hikmah ingkang dipun waos Mbah Kiai Mustahal wau. Niki mleberi riyen. Ingkang intinipun kaping sepindhah nguripke raos syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku intine tenggene kitab Al-Hikam. Berarti intine Thariqah Sadzidiyah niku nggih nguripke raos syukur dengersanipun Allah. Engkang nomor kalih nguripke raos sabar teng ngersane ujian-ujiane Allah. Berarti Thariqah Sadzidiyah niku marai ngajari jamaahe ahline iso duweni sabar tengersane ujian-ujiane Gusti Allah. Iku nomor kali. Engkang nomor tiga iki sing paling dhuwur. Nguripno rasa reda. Reda tengersane qada lan qadari Allah utawi takdiripun Allah. Berarti teng Thariqah Sadzidiyah ngajari muride iso duweni rasa redha dengersanipun Allah. Urung iso kabeh dereng saged sedaya, muga-muga mulai mboko sithik syukure diuripno. Winae ngoten pun enten. Pun enten, winae pun enten.
kantun nyirami muga-muga urip, muga-muga subur. Amin Allahumma amin. Nguri-nguri utawi nyirami ngantos dadi subur niku diwarai lewat kata-kata mutiara teng sak lebete kitab Al-Hikam. Wonten dawuhipun ulama nek sinau Al-Hikam iku ora kudu kok ngarep. Keranten niki bareng-bareng nek dijlong-jlong nggih mboten ape. Mangke jenengan nek murojaah utawi mutolaah. Murojaah niku ya bulan baleni. Kira-kira jenengan ya nang omah tau di bulan baleni apa ora? Tau di murojaah apa ora? Dereng nggih. Oke, muka-muka bariki. Biasanya engkau le murojaah iku nek wis kejeblok. Nek wis kejeblok. Jadi kan pun nanti kejeblok dereng Pak Bu. Eh? Apa ya bolak-balik. Neng kok urung ketok kitabe Al-Hikam. Kula niku nggih nate kejeblok. Kejeblok dalam arti mboten kejeblok lawang mboten. Ketemu kalih urusan sing rasane abot. Ketemu urusan sing awak dhewe niku ku ape ngetan ora yakin, ape ngulon ya ora yakin, ape maju ora yakin, arep mundur ora yakin. Mamang kabeh. Kasebut nanggone basa Jawane bingung. Niku kersanipun Allah kula dituntun kon balik nanggone kitab Al-Hikam. Terus diluru sing padha karo masalahku iki sing endi? Kalimah hikmah sing endi? Sing nomor 47 apa nomor 8 apa nomor 9? Padahal niki wau sing diwaoske Mbah Yai Musta'lim pun nomor pinten? Sekawan dosa 9 wis meh 50. Nek jenengan mutolaah diulang kaji di murojaah, terus jenengan padakno karo urusane kalih suasanane kalih masalahe, insya Allah mangke enten pituduh saking Allah. Nopo malih jenengan pun bai'ah torekoh sazilia. Kulo jaman rumien gejeblok niku dereng lebet torekoh sazilia. Kulo cerita dhisik 2003 lebet 2009 niku rasane wabut, urusan tambah urusan ora meng urusane dhewe tapi urusane wong berah. Dereng gadai santri kathah, Allah Ta'ala wis banting utawi jeblokke kula tenggene urusan-urusan sing klatih kula badhe ngadepi urusan sing kathah. Ngantek kula niku nek ndonga, Pak, Bu, moh nek ana kentenge. Moh saestu niku 2003. Angger bar salat khususe maghrib kali subuh wong kula dereng torekoh niku 2003 dereng gadah putra. Nek ape ndonga metu sik jamaah kok masjid lah angger ndonga metu. Nek ngamini tetep nonjur masjid, neng nek ndonga dhewe metu kok masjid. Rasane niku mboten marem nek ora roh langit, padahal pangeran iki ora manggon ning langit. Kula balik tenggene kitab Al-Hikam. Kula dereng torekoh sazilia waktu niku. Jawaban-jawaban saking Allah lewat kata-kata hikmah, kata-kata mutiara Al-Hikam niku kaya obat. Sing dosise niku iso pas kalih urusan sing diadepi. Muga-muga panjenengan-panjenengan sing wis didisi baiah lagi sinau Al-Hikam. Niku walian kalih kula. Nek kula sinau Al-Hikam sik lagi kebuka kepingin mlebu torekoh. Kepingine mlebu torekoh riyen niku mboten kula tentokke. Aku pengen torekoh iki ABC mboten.
dituntun kalih Allah Ta'ala. Akhiripun mlebet tenggene Thariqah Sajidiyah. Kagem pangertosan panjenengan, kulo nate dereke bai'ah Thariqah Naqsabandiyah. Iki riyen kulo rahasiake, nek niki krana ape mlebu Recep kulo sampeke. Nate Thariqah Sajidiyah nggih Thariqah Naqsabandiyah. Kersanipun Allah ingkang langkung pirsa keadaan kawulane. Kersanipun Allah ingkang langkung pirsa guru terhadap muride. Kula niku dipilehna kalih gurune kula. Dipilehna Thariqah Sajidiyah. Ngantos dipun sanepakake Thariqah Sajidiyah iku kaya pitik netes. Angger wis netes jenengan mirsani ndok niku netes. Pitik, anak pitik jenenge napa? Kutuk nggih. Saged ngadeg mboten? Saged notol mboten? Saged. Nggih. Jenengan kok kurang percaya wis ingon-ingon pitik. Utawi neteske pitik. Engko nek netes gange niku antarane tor pecah kulite karo ngadeke niku mboten suwe. Dados ora kaya anake manusa. Anake manusa lahir kira-kira iso apa? Iso nangis. Dicerakno susu, dicerakno bubur, iso njupuk piyambak dereng. Dereng saged. Kula niku dipilehna Thariqah Sajidiyah. Insyaallah sing panjenengan-panjenengan dereke jamaah Thariqah Sajidiyah kudu iso ngadeg dhewe. Ngadeg kanti pitulungane Gusti. Engko notol kanti pitulungane Gusti Allah. Nek enten sing krentek nang jero ati, niki rejepan kok gak ana kholwat. Jenengan kersa. Jenengan wis wantun. Nek nika-nika kok pun do persiapan do kholwat. Monggo ingkang dereke Thariqah Naqsabandiyah, Qadiriyah, Nopo Kholidiyah, Mujaddadiyah, dung dereke kholwat suluk. Jenengan suluke teng griya. Suluke teng daleme. Kula percados jenengan insyaallah saged. Isane jenengan niku milai kanggone 10% munggah dadi 20%. Munggah dadi 30%. Sing nuntun sinten? Sing nuntun guru. Lho gurune gak moro teng omahe jenengan. Jenengan wis robitoh, jenengan pun wasilah angger sadurunge wiridan. Insyaallah semene ingkang sami rawuh pun nate ingkang sampun dipun panggi kalih Syekh Abil Hasan Ali As-Sadi rahimahullahu taala alaih. Mboten usah cerita. Panjenengan kala wau nderekke selawat Thariqah Sajidiyah. Bil wali qutbil aqwan al imam Syazili. Niku bapak-bapak, ibu-ibu, awak dhewe ora nyembah Imam Asy-Syazili. Sesembahan kita sedaya mboten nenten pangeran ingkang dipun sembah kejawi namung Gusti Allah. Dadoske wasilah gurune kita sedaya wonten ngersanipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngantos wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dinten niki wau kula niku nggih enten undangan. Dijak jalan sehat teng Solo. Bareng kalih Pak Presiden RI. Jenengan yo ana undangane. Hah? Saestu ngantos dalu niku meh diampiri ning kula. Wonten tamu ngantos jam 12:30 dalu.
terus do kirim. Kula pesen ke mbuh kenal apa urung kenal, pokoknya kula duwe KTP. KTP ku tandane warga negara Indo. Etok-etok kirim salam kali Pak Jokowi. Engko nek wis gak dadi presiden diundang ning PTG. Ojo nek waktu dadi presiden angel protokole. Lha ngoten lah kudu ngangge siasat. Allah ngersakake insyaallah saged pun wangsul. Tenggene intine kitab Al-Hikam niku tiga wau. Syukur, sabar, reda. Lan kula husnuzon kalih jenengan engkang sampun derek bai'ah. Tek ana sing urung istiqomah lah. Tetep katut iso syukur. Katut iso sabar. Katut iso reda. Amin Allahumma. Katut niku enak apa mboten? Nisbate katut iku nek numpak bis ya ora usah bayar. Kira-kira niki lak yo katut-katut kabeh. Jenengan ngaji toreko niku apa ana bayaran syariah? Paling-paling nggih niko wonten kotak niko. Umpamine jenengan nglebokno duka 1000, 2000, 3000 sing ngertos nggih jenengan kalih Allah taala. Mangke nek pun mlebet tenggene kalam hikmah sing dipun waosake kalih Mbah Yai Mustahal dombandingki. Antarane paringane Allah dumateng kula lan panjenengan kalih sing jenengan paringke teng dalane Allah Subhanahu wa taala. Nengko. Jenengan wis ngerti jawabane. Nengko kula tuntun. Nggih. Kula nuntun awake kula kiambak nggih bareng-bareng nuntun jenengan. Dawuhipun Ibnu Athaillah illam tuhsin enten sing maos isim tafdil illam tuhassin zonnaka bihi li ajli wasfihi hassin zonnaka bihi li ajli muamalatihi ma'aka fahal awadaka illa husnan wal asda ilaika illa minanan dipun akhiri kanti pitakon. Illam tuhsin zonnaka bihi li ajri husni wasfi. Nek sliramu gak iso duwe persangkaan apik tengersane Allah krono sifat-sifate Allah. Hasin zonnaka bihi li ajri muamalatihi ma'aka. Duwe yo persangkaan apik kalih Allah lewat paringane Allah. Lewat nopo sing sampun dipun paringake Allah tengerso panjenengan. Niki nembe separo. Kula wangsuli. Nek jenengan durung iso duwe persangkaan apik kalih Allah lewat sifat-sifate Allah. Jenengan kudu duwe persangkaan apik kalih Allah lewat paringane Gusti Allah. Soale wong sing iso duwe persangkaan apik tengersanipun Allah liwat sifat-sifate Allah niku wong sing kenal kalih Gusti Allah. Wong sing urung patek kenal kalih Allah rada angel duwe persangkaan apik lewat sifat-sifate Gusti Allah. Contoh A kalih B. A niki wonge apik ya loman nggih sae akhlake nggih sae hubungane kalih padha-padha. Jenengan entuk kiriman kanggone A. Mbah niku wau beras nopo sembako nopo buah-buahan jenengan tampi. Kira-kira jenengan iku nakok-noko endi nopo jenengan terus nikmati.
ono wewean teko pas wetenge jenengan ngeleh iku jenengan takok iki mangkondi apa ora takok terus dinikmati ditangkenke nggih iki mangkondi terus dijawab iki mangkondi umpamane jenenge niku Ahmad. Ahmad sinten? Ahmad sopo? Jenengan gak kenal. Sido jenengan pangan apa ora? Sios mboten? Umume sios. Tek gak kenal lah. Sing penting ana iwake, ana ndoke, ana lodeane, ana jangane. Karo jenengan tok wewean jenengan takok konggone sapa terus jenengan kenal jenengan dahar mboten nggih didahar ning rasane beda rasane beda niku macem-macem iki entuk wewean aku kenal aku nek gak ngalong ewoh neng nek jenengan gak kenal gak tekan semono alah aku gak kenal gak ngalong gak ewoh iku lagi wewean. Tengersanipun Allah, wong iku yo meh-meh ngono walaupun ora kena awak dhewe niki madakno pangeran kalih menusa gak kena. Ning kanggo tulodo, kanggo conto saged mawon meh. Wong ku nek gak patek kenal kalih Allah yo rada gabrul. Yo ora duwe rasa kepotangan yo ora. Ora duwe rasa mbalekno yo ora. Lah nek urung iso duwe persangkaan apik kalih Allah nganggo sifat-sifate Allah krana urung patek kenal kalau Allah deloken paringane Allah ku delok persani paringane Allah taala milai kenggene awake dhewe niki anggotane sikile tangane lan sak teruse persani keluargane keluar pirsani bandane pirsani omai kira-kira sing ape metu teng lisane kula jenengan kalimat nopo alhamdulillah syukur teng ngersanipun Gusti Allah niku pun mulai ketemu inti saking kitab Al-Hikam ngejak syukur tengersane Gusti Allah dipersani malih paringane Allah sing pun jenengan tompo di bulan baleni le matur nuwun le alhamdulillah tengersanipun Allah mangke jenengan bakal dipun buka kalih Allah tambah kenal tengersanipun Allah boten kula kenyobi tapi jenengan kula jak praktekno nggih tek sithik-sithik lah sing jenengan tampa niku nek jenengan balekno teng ngersane Allah niku rasane gedhe terus le alhamdulillah niku mboten mandek teng gene lisan saking apike Allah bapak-bapak ibu-ibu mirsa maringi kula nggih maringi jenengan niku ditutup-tutupi niku saking apike Allah sing ketok niku sing gawa sing maringi uga ketok kula contohno ABC A paring kalih C lewat B sing ketok B engko C niku matur nuwun nggih kalih B insya Allah jamaah torekoh saziliyah yo matur nuwun kalih sing gawa yo matur nuwun kalih sing maringi lan insya Allah sing kados ngoten niku sithik-sithik iso saged umpamane dipun walik ngeten wong nyambut gawe iku luru rezeki sing sak mestine wong nyambut gawe iku lurus sing maringi rezeki krana sing maringi rezeki iku ketutupan sing ketok
rezekine. Sing marini mboten ketok. Niki dipun elengke lewat kalam hikmah kata mutiara niki. Kanti pitakonan fahal awadaka illa hasanan. Apa toh Allah iku ora agawe karo sliramu gawe apik? Artinya apakah Allah itu tidak berbuat baik dengan kamu dengan pemberian-pemberiannya? Nyatane sing pun kulur jenengan rasake saking apike Allah niku nek maringi kula jenengan ora kepengin dibaleni. Nek manusa kalih manusa niku akeh-akeh utawi biasane nek maringi kepengin dibaleke. Ngantek wong dhisik niku nek maringi dikeki sakadae. Mbah niku piring nopo mangkok biasane niku nek Ramadan. Ramadan niku biasane mangkok berjalan. Nggih. Ater-ater dikeki kolak. Mangkoke ditinggal. Sing nampani iku ya perasaan sesuk aku nek gawe ya genten tak ternorono. Berarti mangkok dibalekno saiki sine. Nek wis balik mangkoke iku wis gak patek kepotangan wong mangkok-mangkokku dhewe. Napa Allah ngoten? Mboten. Allah Ta'ala paring kalih panjenengan-panjenengan sedaya mboten ngarep-ngarep balen. Nikulah Allah engkang persifatan kiamuhu binafsihi. Allah berdiri kalih zatipun piyambak. Memang Allah niku pangerane wong sak ngalam dunya. Neng ora kabeh wong sak ngalam dunya rumangsa duwe pangeran Allah niku lho sing bedakno kula wangsuli. Allah niku pangerane wong sak ngalam donya. Ning ora wong sak ngalam donya rumangsa duwe pangeran Gusti Allah. Insyaallah jamaah tarekah saziliyah rumangsa duwe pangeran Allah. Allah niku pemurah, Allah niku welas asih. Welas asih Allah pun jenengan tampi milai riyen ngantos sakniki. Sakniki monggo takok kali awake dhewe apa sing iso dilakoni tengersanipun Allah hingga Allah Ta'ala redha dumateng kula lan panjenengan sedoyo. Jenengan iso apa sing iso dipersembahke tengersane Gusti Allah. Allah mboten jaluk Pak sing teng lore kula nyun sewu rodok panas nyelot panas nyelot panas tambah sehat ora usah adus uap nggih neng wis kembringet jenengan-jenengan wis duwe mantu Pak pun nggih jenengan iku kadang-kadang yo ngarep-arep digaei mantune nggih neng sakjane jenengan ngarep-ngarep digaei mantu niku ora kok perkara jenengan butuh apa sing arep digaei karo mantu. Ming kepingin mantu nih jenengan kumoro tenggine jenengan hormat kalih moro tuane. Nek perkoro beras, perkoro lawoh, perkoro kolak, perkoro gorengan jenengan iso tuku dewi. Neng rasane bedo. Niki kulo gawa tengersani pun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah niku mboten butuh solate kulo jenengan, wiridane kulo jenengan mboten butuh. Neng awak dhewe niku sing butuh Allah nganggo dalan wiri dan nganggo dalan salat. Mangke diwangsulke malih kali Allah tengersane panjenengan. Ngantos dinten niki akhir Jumadil akhir utawi Jumadil Sani nek wong Jawa niki jenenge napa? Madi lakir. Saking Arab ya Jumadil akhir lesane wong Jawa dadi mati lahir. Bakdo mati lahir nopo? Recep. Tenggene kalender. Recep niku mlebune kok bengi.
panjenengan melu sengko bengi napa sing sesok bengi. Mangke dalu nggih. Nggih. Derek mangke dalu. Malam setunggal Recep 1444 Hijriah. Wulan Recep niku teng dawuhipun Kanjeng Nabi kasebut Syahrullah, wulane Allah. Mila tenggene rencang-rencang Torikoh utawi poro masyayih Torikoh sebagianipun nek wulan Recep nggih suluan. Mangke mlebet wulan Sakban dipun westani Syahrun Nabi, wulane Kanjeng Nabi. Mangke mlebet wulan Ramadan dipun sebut Sahru ummati ummat, wulan ummate Kanjeng Nabi. Ahli hikmah mirsani dawuhipun Kanjeng Nabi niku terus maringi kata-kata hikmah. Wulan Recep niku wulan nandur, wulan Sakban wulan nyirami, wulan Ramadan wulan munduh. Wulan Recep nandur, ayo monggo mulai engko bengi do nandur. Ora kok nandur klopo, nandur pelem. Nandur nopo sing jenengan iso tandur. Saking jenis-jenis amalan sing jenengan mampu nglampahi. Amalan niku wau boten terbatas nganggo bondo, nganggo tenaga, nganggo donga. Monggo. Tur niku wau ugi amalan lahiriah nopo amalan batiniah dipun tandur, dipun latih wonten sak lebetipun wulan Recep niki. Mbah Yai wau pun donga, dongake kita sedaya barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Nyuwun dipun berkahi tenggene wulan Recep lan Sakban, nyuwun panjang umur ngantos dumugi wulan Ramadan. Kanjeng Nabi marai donga ngoten niku berarti wong sing ana rasa beda mlebu nanggone wulan Recep niku tandane wong iku bakal diparingi panjang umur ngantos wulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Lah tandane beda mlebu teng kene wulan Recep niku ngangge rasa. Krana dina iki karo sesuk nek jenengan delok srengenge ngene insyaallah ya padha. Jenengan nang pasar, ramene pasar ya meh padha. Neng rasa nang jero ati niki sing mulai beda. Bedane teng jero ati nopo? Allah dadekno wulan Recep niku wulan-wulan haram utawi wulan-wulan mulya. Kula jenengan kudu iso ngrasakno nek wulan Recep niku wulan mulya. Nek urung iso ngrasakno wulan Recep niku wulan mulya, yo dilatih. Latihane ngangge nopo? Ngangge paringane Allah sing digunakno teng dalane Gusti Allah. Tenagane dinggo teng dalane pangeran. Bandane dinggo teng dalane pangeran. Ngantek dungane niku aja mung donga kanggo awake dhewe. Syukur-syukur panjenengan dungane niku donga kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula niku nate dipun warai Mbah Yai. Kowe nek kepengin dadi wali. Endikane Mbah Yai. Kowe bendino kudu ndongakno umat Kanjeng Nabi. Lendungo niku dipun tambahi ndongakno umat Kanjeng Nabi. Neng nopo mandek teng donga? Mboten. Nyatane donga niku
tenggene bukti kehidupan keseharian. Wong sing wis ndongakno umat Kanjeng Nabi mesti insyaallah duwe rasa welas asih kalih umat Kanjeng Nabi. Bapak-bapak sing omahe Pati Kidul nek ape nang Pati parake ngalor. Ngoten. Nek ape nang kutha Pati lewat Tanjang. Nek noleh ngiwo noleh nengen nggih niku jenengan roh banjir. Engko nek tekan Bangjo jenengan roh apa? Nggih lampu merah. Nang sandinge lampu merah ana apa? Nggih. Sakniki niku mboten namung dicet putih tok. Nggih. Ana dicet abang barang. Jenengan mandek nang gone Bangjo terus dihormati ngeten. Ana ko 8 detik, 10 detik bariku terus buka kumplung. Perasaane jenengan pripun? Muga-muga jenengan gak nduwe perasaan elek. Khususe kula dhewe. Wong seger koyok ngono kok njaluk. Jenengan nek diwalik karo pangeran. Kowe dadi iku, wong iku dadi kowe. Lane ojo pisan-pisan muga-muga jamaah Thariqah Sadziliyah duwe persangkaan sing elek. Waluk mripate jenengan diremke. Kupinge dibudheke nek ancen jenengan gak gelem ngekei. Paling boten jenengan donga sing kaya ngene iku dicet dadi putih sak raine sak sikile ora sandalan. Dicet dadi abang sak raine sak sikile ora sandalan pelaku nang dhuwur aspalan niku umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi tiba mburine durung mesti nek wong iku mang luweh elek tinimbang awak dhewe tur ya durung mesti nek awak dhewe luweh apik tinimbang kiambake tur ngoten niku ugi nggih sing jenengan pirsani lak raine sing dadi abang perkara dicet sing nang jerone urung mesti sabare luweh gedhe jenengan. Wong upamane diwalik jenengan wis ora wani. Ning piyambake nek diwalik kira-kira wani ora? Jenengan numpak mobil terus ditawani walian. Nah. Kowe dadi aku dadi kowe. Ndike wani kendel. Jenengan ora wani. Makane bapak-bapak wis pokoke delok umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben duweni rasa welas asih insyaallah gampang mangke kebuka atine jenengan urung patek iso ngaji Quran lah duwe rasa welas asih kalih umat Kanjeng Nabi gampang mangke kebuka atine ancen niki kula ya sengaja nggawa Bangjo lho niki Bangjo Pak ngeto niki Bangjo nggih niki abang kuning ijo abang kanggone wong sing urung iso jenenge Ihdina siji kuning kanggone wong sing wis meh iso jenenge Ihdina loro ijo kanggone wong sing wis iso jenenge Ihdina tajwid lho niku napa le ya iki carane ngaji Quran wong tuwa jenengan sing omahe adoh mboten kula undang tek maca pengumane lah sake omain julu terus anggir malam kemis tekan periki sake kulo kakean ganjaran kabutan mangke gelombang pertama muka-muka dipun paringi hasil dakwah teng winong mriko nopo sing pun kulo sampai ke teorine niki mangke dipun sampai ke teng mriko pun nenggani mawon sing omai puncak wangi sing omain jakenan sing daleme winong mriko pun nunggu mawon ampun derek mriki kaduan iku nek wayah udan yo malah abot pun ben sing mriki-mriki riyen walaupun niki nggih wonten sing saking Winong Pati nggih wonten ingkang saking Kayen nggih wonten nggih lah niki wau kula menggo sidi jenengan durung iso maca Quran lah pokoke duwe rasa welas asih kalih umat Kanjeng Nabi kebuka mangke atine bening atine solawate diakeh-akeh ke
welas asih kali umat Kanjeng Nabi dipun kathah-kathahke insyaallah Allah taala buka manah kula lan panjenengan sedoyo kenal kali Allah. Amin Allahumma amin. Nah, niku wau kula critakke kaadaane wong liya sing kula jenengan ojo duwe persangkaan ingkang boten sae, ganti yo persangkaan sing gak apik iku dadi rupa donga. Insyaallah nglatih awake duwe persangkaan apik karo wong liya bakal iso duwe persangkaan apik kalih Allah Subhanahu wa taala. Utawi dipun walik duwe persangkaan apik kalih Allah, insyaallah bakal duwe persangkaan apik kalih kawulane Gusti Allah. Pak, nggih sing kuwi cerak sing kula undang nggih. Jenengan ketemu karo kancane. Kancane jenengan niku amen duwe persangkaan elek ae karo jenengan. Kira-kira jenengan seneng apa ora? Nggih. Oh, mangkel lho. Wong kok mikire elek ae. Insyaallah kula niku mbolak-baleni insyaallah krana harapan tengersanipun. Insyaallah jamaah thariqah Saziliyah pun mulai iso seimbang. Nek delok apa ae iku didelok yo ana apike ana eleke. Napa malih delok awake dhewe. Kadang kula jenengan delok awake dhewe niku lho ketok apike. Neng kudu dibarengi sak apik-apike iku tetep ana kurangi. Jenengan nggih nggih omah apik, seneng apik. Neng tetep ana rong cacat, ada dua cacat tenggene omahe jenengan. Jenengan luru. Jenengan luru. Omahe jenengan iku mungguh jenengan lak paling apik ya. Mungguh jenengan lho maksudnya. Kudu muni ngono. Lah jenengan nek duwe omah kok rumangsa paling elek, gak kerasan jenengan ning omah kok kerasane ning wa ning warung. Padha ae ning ku bojo nggih ngono. Wis nek sing iku gak usah dawa-dawa nek sing iku. Wis omah ae omah. Jenengan kok rasane omah jenengan kok elek. Gak kerasan jenengan teng dalem nggih. Kudune duwe rasa omah iku sing paling apik. Loyi nembe bakdo kebanjiran lah iku sing paling apik. Lah wong niku sak api-api omah sing dianggep apik mungguh awake tetep ana cacat loro. Cacat sing nomor siji ya. Omah iku bakal rusak. Kula niku taun 2003 niku etak-etake nggih omah tingkat. Dereke Mbah Yai, napa sing tak lakoni kudu ana contone. Kula dereke Mbah Yai Maftuh. Ngisor nggo omah, dhuwur nggo ngaji. Mane kula tingkat. Rumaos kula wis paling apik. Nyatane, tambah tahun ya mulai ana sing klothok plestere, ana sing klothok cete, ana sing bocor kono, bocor kene. Berarti omah apik tetep ana cacat loro, siji bakal rusak. Nomor loro, cacat sing nomor loro sing nenggoni bakal mati. Nek pun ngoten iku jenengan apik gawe omah apa apik gawe omahe Gusti Allah. Nek apik gawe omahe Gusti Allah, ayo bareng-bareng diangkat iki kula niki. Siap ngobar Pak. Gumgo panene dadi. Sing tukang nampani panen pun enten jenengan tak kabari. Kula niku nggih ape mborong pari. Ngoten lho. Jenengan upami nggih kok napa panen. Ape adol pari, mangke ngubungi thariqah Saziliyah, siap numbas nek parine ape. Yo melu rego umume. Ngoten lho. Sak kombine, sak parine sisan. Saestu, saestu. Dalem regane dhuwur sithik no. Ngono ya. Ngeten nggih, jenengan regane dhuwur sithik, dhuwur akeh ngoten lho. Ah, ngoten lho. Soale mangke ngeten.
Niki guyon le, guyon. Niki regane 57. Kulo yo iso muni mbah niki tak tuku rego 58. Jenengan ikhlas. Mesti buanter. Ikhlas. Jenengan tak tawani sing separo go gawe omahe Gusti Allah kersa. Wah, alok tuku murah lah iki nek ngono. Pun guyon, guyon, guyon. Dados lho kula niku ndek guyon akeh sing suwene rong dina niki. Ngaten lho. Lah piye moro-moro niku tek nawani 2 triliun 2 tenggo. Napa niku? Samurai. Pembeline sapa? Sultan Hamengkubuwono. Niki ngenten gambare teng kene kula. Sebagian jamaah pun kula sampeke. Ngene iki dhuwit apa laran? Angger sak kecoe lemuni. Terus kula tawani, aku ndek barang antik. Aku butuh dhuwit 200 juta sak durunge Februari. Nek dina iki mbok tuku, ora usah miliaran, ora usah triliunan, 200 juta kok tak kekno barang antikku. Saestu, tenan. Neng nek aku wis entuk dhuwit 200 juta, regane barang antikku iki ora oleh 200 juta. Lah wong mutar-mutar sing intine niku engko ngetokno dhuwit kanggo transportasi, kanggo iki, kanggo iki. Wong ngene iki ku wis tau dadi wong ratanan. Urusan-urusan jimat iku wis kliwat jaman ndek monone. Ngoten. Tenggen kula ngene. Cuma-cuma. Ngoten. Siji samurai sing ngangge token nek ditekan sing ngarep niku metu sret ngoten kok paku linggis niku linggis tek ngoten niku kelontang jenengan upamane duwe dhuwit 2 triliun kira-kira gelem tuku ora usah ngopo berarti niku permainan luwih apik nggo gawe omahe Gusti Allah lho ngono lho makanya tak tawani kowe lho duwe-duwe 2 triliun ya orang di masjid luwe HP di masjid. Akhire nggih, mboten wonten barange kula. Lah antik niku artine kan ngeten. A anak anak ilang tik niku nggih. Istri kabur. Anak ilang istri kabur wong sing dolanan barang. Lah bendino lungo dadi mediator. Lha iku ndek ingi kok menggok ning gunaku. Apa sawangane kula niku ndedek akeh apa piye? Utang akeh ya iya. Lho ngoten. Pun niku guyonan kula kalih jenengan. Artosipun ngeten. Nggih. Gusti Allah niku nek pun ngersakake nggih. Niku mesti mbukak dalane. Contone Gusti Allah buka wetenge jenengan sakniki bar sarapan jam 7 esuk ngantos sakniki niki umume lak ngeleh nggih. Wis dibuka ngeleh karo Allah taala. Engko insyaallah dibuka dalan mangane. Mboten disiki kersa ngancen teng dapur mriko wis dimasak. Lho ngoten lho. Nggih. Dados kanto jenengan kersa napa mboten ngoten lho. Muga-muga kersa kabeh nggih. Lah ya durung poso-posone ndak mincing ha. Nggih. Nah. Sing terakhir kata Mutiara Kolowau, wa hal asda ilaika illa minanan. Bukankah Allah niku selalu maringi nikmat sing berterusan? Nikmat niku enten kalih, Pak Bu. Nomor 1 nikmat ijat. Nikmat kula jenengan diwujudke dadi manusa. Niki nikmat. Sing nomor loro nikmat imdad, nikmat kelangsungan urip dadi manusa. Butuh nopo Allah taala maringi. Butuh nopo Allah taala nyawisi. Mulai lahir ngantos sakniki. Kula kinten jenengan-jenengan mboten nate kelaparan. Nate kelaparan Pak Bu? Nggih. Nopo malih teng akhir zaman. Nek ono umate Kanjeng Nabi sing kelaparan, bapak-bapak, ibu-ibu, niku mboten kok rezekine Allah mboten cukup, mboten
mboten kok ora cukup, cukup ming anane wong sing do serakah. Muga-muga kula njenengan mboten termasuk wong sing serakah. Nggih. Duwe sithik kanggo umat, kanggo anak bojone luweh meneh kanggo umat e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking apike Allah taala tenggene kula lan panjenengan sedaya niku kula jenengan ditakoki. Wahal asda ilaika illa minanan. Allah niku karo awakmu sing dikei apa ora sing apik-apik, ora sing nikmat-nikmat. Mesti jawabane nggih, Allah maringi kula nikmat. Allah maringi kula sehat. Allah maringi kula rizki lan lintu-lintune. Ngantos kula jenengan lan sedaya ingkang sami rawuh muga-muga sak sampune ngaji niki husnuzon kalih Allah taala semakin bertambah. Persangkaane kalih Allah semakin sae. Napa mawon sing dipun tampi iso terus eling kalih Allah. Napa mawon sing dipun tampi ora eman-eman dinggo teng dalane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Termasuk jenengan nampi torekoh saziliyah, termasuk jenengan nampi wiridan istighfar solawat lan tahlil la ilaha illallah niku jenengan dadekno dalan wangsul kondur tengersanipun Allah subhanahu wa ta'ala kanti bekal husnudon tengersanipun Allah. Amin Allahumma amin. Cukup semanten. Mugi-mugi manfaati, kirang langipun nyuwun pangapunten. Kita tutup kanthi wausan donga sesarengan. Rabbi fa'na bibar katihim wa dinal husna bihormatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afa من الفتن رب فانفعنا ببركاتهم ودنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومؤافات من الفتن رب فانفعنا نبي بركاتهم ودنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومؤافات من الفتن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم هدانا الله وإياكم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.